Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ma ba'da. Alhamdulillah. Ruwet ning bisa teratasi, inilah kehidupan. Yang ruwet tenan. Wis urip tengah-tengah mati. Kayak dirimu persis ngono lho. Ya kadang urip, kadang bahagia, kadang yes ngono kuwi urip iku. Pak-paknya. Pak sama dengan dangdeng. Jadi urip niku sing penak ora usah maido. Wong ora ana pengen kehidupan itu ora lancar dalam bentuk apapun. Wis diinginkan lancar, diinginkan sempurna, maksimal, tapi ora kaya bayangane iku kehidupan. Jadi ngomong bayangno lele panen. Metune ndas-ndas entok. Akhire bendol dhuwur. Akhire bayangane panen entuke 80 juta. Ora ono apa-apa. Terus akhirnya mutung. Inilah kehidupan. Lah sing elek iku nek mutung. Jadi wong kok mutung niki ngalamate ndeke mesti menerima kerugian, pasti. Mane Gusti Allah nek ngendika lataknatu. Konato niku maknane putus harapan. Wong nek wis kesel, wis lelah, mentok pada satu titik jenuh, engko iso putus asa. Tenan. Apapun saja. Lagi yang tidak boleh dalam agama. Sebab mengakibatkan urip itu sindrom ketakutannya lebih banyak. Sebab seolah-olah ning ngarep wis ora ana dalan. Urip wis ora ana solusi, sudah tidak ada jawaban. Padahal Gusti Allah nggawe sak kedepeng netra gampang rubah apa wae. Ini yang hilang dari hati kita. Ini kita omong contoh-contoh kecil. Lebih yen mung siji rondo mbok kon ngupakara kabeh ora mumet. Diponakan dang deng. Itu geledeng. Ora arti karepe. Ketika semua saling disalahkan, ora bakal nemu jawaban. Akhirnya dikembalikan pada titik satu. Ya sak kersane Gusti Allah. Wong menungso ndek kersa ning kalah mbek kersane Gusti Allah. Ora ana wong diharapan ora enak ora ana. Baik ekonomi, sosial, budaya apa wae. Ning kasucatane beda karo sing dingen. Janjimu sehidup semati. Tidak mungkin pindah ke lain hati. Kok DM maksudmu piye? Kasunyatane. Kasunyatane. Beda ana sing disiki sedo. Wis macam-macam dunia ini. Ketika kita belajar dari kondisi keadaan dunia, akhirnya kita sadar, oh bener. Nek Gusti Allah wujud duwe kuwasa ngatur sepenuhnya. Sebab setiap manusia ora ana sing hasil dengan keinginannya. Ora ana wong hasil niku mboten enten. Jadi Anda kok mengatakan berhasil itu enggak ada. Keberhasilan adalah letaknya di mana Anda pada satu titik terus nompo karo bunga. Susah ya bunga, bahagia ya bunga. Neng butuh proses dan usaha untuk merasakan itu. Iki urip. Selawat salam selalu semoga kita tidak lupa disanjungkan kepada beliau junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awake dhewe urip tanpa beliau tidak mungkin. Tidak akan pernah mungkin. Jadi kita iso ngrasakno roh donya sebab beliau. Jadi keberuntungan dobel-dobel kula ngomong. Jadi umatnya wis modal paling pokok dalam hidup. Nabi Ibrahim niku sampai cemburu. Gusti kula niku komplain kalih jenengan. Umat Muhammad yang kelak masih ribuan tahun kurun selepas saya jenengan hadirno, tapi jenengan pun gembur-gemburake. Ngamale ditekelake sampai 7, sampai 70, sampai 700. Bahkan tikelane melebihi hitungan itu.
ngamale. Padahal nabi-nabi sebelumnya tidak ada program seperti itu. Kulo niku duwe kecemburuan. Neng cemburu sing positif. Kowe cemburumu kan ra positif. Cemburu kok mutung. Kowe cemburu piye? Cemburune Nabi Ibrahim itu positif. Sebab apa? Beliau ingin saya punya ngamal, punya sedekah sing nilene padha karo sedekahe umat Muhammad. Padahal kurunnya masih wis ra karu-karuan taune. Neng beliau sudah mendengar nek ngamal umat Muhammad niku luar biasa. Lagi jenenge cemburu sportif. Lagi cemburu kok menek klopo terus sampai terjun kok dhuwur ku lapo? Apa menek tower karo ngomong aku ingin pulang. Lah terus lapo nek ki modar. Nek terjun kok dhuwur muni ingin pulang modar. Ndasmu kopior terus lapo? Kuwi jenenge ora jawaban. Neng asa yang putus utawa putus iki ora gathuk. Nah kita itu kadang sering lupa. Gusti Allah menggiring kita ke lokasi, ke tempat yang enak. Saya tak ceritanya kalau aku bayangno sesuatu yang baru-baru ini saya menemukan. Dulu ketika aku ngaji nek subuh niku nek nyabeti ora karo tasbih. Karo nopo kabel sing gedene semene. Niki lho tau. Semua digebuk kanggo tasbih anu kabel sak meniki. Sekali kena langsung abuh. Jengkel saat itu, tapi ternyata sekarang aku menemukan bahwasanya itu keindahan. Oh wong meh digiring ning swarga iku ternyata abot. Sampai orang-orang yang mendidik kita itu nganggo kekerasan itu sing bener ora keras. Eman nek wong sing dididik sampai mlebu neraka. Kula baru-baru ini ketemu. Dulu ya jengkel, nggugah liyane nganggo kuwi ora kena. Padahal sebelum itu wis karo serban ora gelem, karo tasbih ora gelem, terpaksa. Dan ternyata kadang kita itu mau dibawa Allah ke tempat yang nyaman, bukan hari ini tapi mungkin kelak, neng dengan cara yang seperti itu. Mulane semua sistem dunia ini ngoten. Nek didelok ora ana sing enak. Kowe nek nyawang kancamu atas ketidakenakannya ki ngomong. Lah iya kanca ora tau ngepenakno. Dhek mungkin niate ora menakake, tapi sebetulnya ketika dirimu mampu berpikir tafakur terus nemokno. Oh ketika ada lawan di balik kehidupanku sing ingin menjatuhkan saya, sing ingin menghancurkan saya. Ternyata mereka itu mendukungku untuk jadi manusia sing lebih kokoh aku. Nek kok delok iku enak. Tapi nek kok delok buruke urip ora ana sing penak blas. Sampeyan di bojo rewel iku bejo. Rak patek ana duit ngromyang. Malam Jumat setoran sithik ngromyang. Bejo. Jadi Anda mampu berlatih jadi manusia yang gigih dan tangguh, iku nek bendina dikromyangi. Itu sebetulnya bentuk kasih sayang. Lah nek ki wis iso ngerti wong wedok itu penuh sayang, cuman ekspresi tampilane nganggo cara ngono kuwi. Iki ganti daster. Besok montore ganti. Ini sebetulnya kasih sayang supaya kowe tangguh. Najan ora iso nuruti tapi tangguh. Anda akan biasa menghadapi itu. Lah nek wis ngono bojomu adalah bagian dari orang-orang yang menangguhkanmu, maka dirimu nung temenan. Sing wingi seminggu tak kei 6 juta saiki 8 juta. Lho kok ya Allah maksudnya piye? Ora tahu no. Ya Allah. Bojone Mbah Mutir kok ya Allah. Mosok. Lah nek agar ditandurake lele lek das-das tok. Didol ra payu. Bareng nandur malah lompong. Ditebasno ya mamlora payu. Jadi ketika kita ngomong dengan sadar diri, kula mau ke omah ngamuk. Niatku selek, tahlilan mulai aku ora sudi. Wong di acara rek iso kuburan itu ape ring kuburane wong. Kowe mau ora dong keliru apa ring kuburane sak kudumu dhewe. Jadi kira dunia ngeten iki, ketika kita tidak membolak-balikkan sesuatu akhirnya walah uripmu disiksa mbek awakmu dhewe. Iki tak paketake ta ora.
paketake ora. Ya ben kandel wae. Kok dipaketake anu ya tok. Wah iso. Ya disabari. Wong kepengen nganten anyar. Kowe iku nek kepengen dadi nganten anyar ora usah golek bojo anyar. Cukup merantau sing suwe. Ya? Ngono enake pol kok. Dadak angel-angel. Kok susah. Kok pesen begakas kok ring preman malah. Untuk apa? Untuk begakas rentengan niku. Kiamat. Mene Syekh Abu Ali Ad-Dakok niku sowan ning ngene iki alim. Jadi wong kuno niku tradisine nek ana kiai-kiai itu disowani. Krungu ana kiai alim disowani. Iku wong kuno seneng bentuk berkah dungane, entuk berkah ngalime, entuk berkah solihe. Lah niku Syekh Ali niku nyowani ulama walime sakpole alim. Jadi ten mriki rajulun sholihun minal masyayikhil kibar. Kurun masa itu termasuk salah satu ulama paling saalim-alime ulama. Syekh Ali itu sowan. Delalah pas pasowanan niku Mbah Yai sepuh iku gerah nemen. Meh njaluk donga rawani wong kondisi Ardalil umur ten kitab. Dadi wis rada pikan-pikun sing disowani. Tur gerah sisan. Wa haulahu talamidhu. Kiwa tengene dirubung santrine ribuan. Perkara Mbah Yaine gerah. Mbah Yaine nangis terus. Sak santrine do nangis. Syekh Ali nggih ulama hebat. Terus dia maju nyedek ambek Mbah Yai sepuh sing gerah njur matur. Mimma bukauka. Mbah Yai ngapunten. Nek kawula tanglet nyinggung perasaan. Jenengan kok nangis. Niki enten peristiwa napa? Jenengan niku kiai hebat. Orang yang saya kagumi, wong sing kula dherekaken, tapi kok nangis. Enten napa? A'lad dunya. Napa jenengan gerah niki mikiraken bojone. Jadi kadang pertanyaan yang seolah tidak sopan. Iki jane kaya ora sopan, takone kok terlalu mrono-mrono. Itu nanti jadi sebuah ilmu. Jenengan eman-eman garwane sing tesih kimplah-kimplah nih. Kowe bayang napa? Kowe bayang napa ceritane ngono kok kudu tela-telo. Oh kuwi. Jenengan bayangaken pondoke ingkang sak menten gedene ini. Fasilitas-fasilitas yang telah ada niki jenengan pikiraken. Sehingga seolah-olah jenengan pada masa sakit niki koyok-koyok eman dengan semuanya. Kalla. Sama sekali saya tidak pernah berpikir tentang itu. Blas. Kiai Ali dawuh Mbah Yai sepuh. Aku ora terlintas blas. Nek pikiran-pikiran niku dalam benakku enggak ada sama sekali. Lah terus jenengan pikiraken napa? Abdi ala futi sholati. Niki kiai wis sak kiai-kiai ini kiai pol. Wong yang jelas saat itu diulamakan semua ulama. Syekh mimma syayikhil kibar niki ora wong ora macam-macam lewat prosesi banyak cara wong seleksi. Sampai digungno kiai sak ngalam dunya saat itu. Jawabannya niku malah justru menyentuh hati kita. Yang mana kita itu wong biasa gedibal ora berpotensi tapi tidak pernah berpikir seperti ini. Ala futi sholati, aku kuatir Kiai Ali nek aku sholatku ono sing gudang. Qultu wa kaifa
fa innaka qad kunta musalliyan. Kula pribadi bae, wong sak ngalam donya tidak pernah punya prediksi nek jenengan niku nate ninggalno salat. Tidak mungkin. Kok jenengan sampai pikirannya sik ngoten. Beliau mesti jawab dengan jawaban yang lebih merendah. Li anni qad baqitu yaumi hadza. Sajadtu illa fi ghaflatin. Mungkin jawabanmu benar, nek aku memang rak tau ninggal salat, tapi salatku dalam kondisi bentino lali mbek Gusti Allah. Ini jawaban seorang ulama besar. Yang ketika kita hitung secara teori ibadah, mesti ibadahnya maksimal. Neng meson jawab dengan jawaban koyok jawabannya wong ra duwe ibadah. Nah kita yang betul-betul tidak punya ibadah tidak pernah punya susah seperti ini. Nah kalau niku paling ra seneng. Ngaji dilelo-lelo niku ra seneng. Ngene sithik swarga, ngene sithik swarga. Boleh ketika di wilayah orang-orang yang masih terlalu minim pendidikannya. Monggo. Tapi wong-wong yang sudah sering mendengar agama, ojo tinggu niki. Kita itu sudah pada grafik paling bawah. Kok nganggo apa-apa sithik surga-surga. Akhirnya Anda dan kita itu bangga diri seolah duwe ibadah akeh. Maka ceritanya kita angkat butuhe untuk kita lebih semangat. Sing ulama wis dikultuskan. Hebat dari sekian ulama yang hebat, sing dikuatiri wae kuatir ana salat sing tertinggal. Walaupun tidak ada, beliau masih menjawab dengan jawaban yang rendah. Salatku aku yakin fi ghaflatin, aku bentino lali. Sak pikir aku, sak atiku ketika aku salat iki ra pernah nyembah Gusti Allah. Niki kita ora tau angen-angen. Padahal kita ingat mulai takbiratul ihram sampai salam apa yang kita lakukan di dalam hati saat itu bayangno apa, pikiran berpikir tentang apa, iku kene yo ngerti proses itu. Tapi kita nggak pernah takut. Padahal ini bentuk ibadah di mana pribadiku harus nyetorake bentuk ibadah ini untuk punya nilai bagus di mata Allah. Padahal kita sadar, mosok ibadah kok ngene iki. Mikir iki. Seolah-olah kita hanya beraktivitas ceklak-cekluk, tapi atine ora gandeng mbek Gusti Allah. Pikirane ora nyambung mbek Gusti Allah. Niki ngaji. Ada apa urusan dengan kematian? Sebab ini bekalmu. Ini bekal kita untuk sowan yang ngersane Gusti Allah. Al-Qur'an niku nek ngendika salat. Walaupun ibadah itu enggak ada urusan dengan ekonomi. Ning Gusti Allah nek ngendika wa'mur ahlaka bis-shalah. Awas lo bojomu, anakmu, keluargamu, awas. Nganggo bahasa amar. Al-amru tadullu 'alal wujub. Jadi perintah dari Allah itu mengidentifikasi kepada satu perintah yang bentuknya wajib. Ahlaka, awas bojomu, awas anakmu salate. Buri-buri ayat ini ku enten rahasia. Nahnu narzukuka la nas'aluka rizqa. Sampeyan buka Quran. Aku tidak pernah menuntut dirimu tak kon makani bojomu, tak kon ngrezekeni anak-anakmu. Tidak pernah, kata Allah. Nahnu narzukuka, aku sendiri yang akan memberi dirimu rezeki. Lah kita itu berpenampilan bak Gusti Allah ing dalem oleh mikir anak bojo. Kaya-kaya rezekine anak bojo itu kita. Padahal Al-Qur'ane nahnu narzukuka la nas'aluka rizq. Aku ra pernah nuntut kowe tak kon rezekeni anak bojomu. Tapi aku dhewe sing rezekeni anak bojomu. Lah kok kita kerja untuk apa? Lah ini syariate menungso. Ning tidak jaminan akeh wong bugawe rino wengi ning mamu lho ora cukup. Ini menunjukkan bahwasannya sing ngeki rezeki anjen memang Gusti. Ini kebenaran Al-Qur'an. Lah iki nek di walaupun tak baleni meneh tidak ada sangkut pautnya antara ibadah dan ekonomi. Tapi ketika ayat ini bersentuhan, maka kedekatanmu karo Gusti Allah lewat ibadahmu iku iso dadi gampange ekonomimu. Ngoten lho. Dadi ana rahasia. Dadi Gusti Allah gawe kisi-kisi.
Ketika dijawab seperti itu, Kiai Ali niki, ya Allah, kiai sesepuh ini, sealim ini, sezuhud ini, sewira ini, kok nguatirno nek salate ora ditampa mbek Gusti Allah. Sebab beliau selalu punya anggapan nek salatku iku lali. Makna lali ora lali rakaate. Ngrambyang pikirane, tidak gantol atine mbek Gusti Allah. Itu beliau. Lah kita itu lebih jauh pangkatnya karo ulama-ulama kuno itu. Kenapa kita nggak pernah susah tentang hal itu? Ini gue ngimbangi sistem kehidupan. Ketika kita susah, besok pagi makan apa, besok pagi ada pekerjaan apa. Padahal nahnu narzukuka itu jamin. Narzuku niku fi'il mudhari'. Tidak akan Allah berhenti untuk memberi rizki karo kawulane. Sebab mudhari' niku update, selalu tidak akan pernah berhenti. Lah maknane piye? Yang harus kita pasang adalah bagaimana kita meyakini ini. Niki sing awal kudu dipasang. Lah kene ku masange sistem. Nek rak mbok gawe ora mangan. Padahal tidak itu. Nek rak direzekani Gusti Allah ora mungkin mangan. Nah itu yang harus dipasang. Lah engko syariate baru menjemput rezeki Gusti Allah, syariate wong kon obah. Nah ini baru keren nanti. Sampeyan ora nyalai draft perjalanan ibadahmu. Lah kita dibalik. Iki jenenge nyalai peraturan agama. Nek ora mbok gawe ora mangan. Akhirnya Gusti Allah kok singkirno pada porsi dan posisi sebagai Allah. Ini keliru, fatal. Jadi lho sing bahaya. Dan pentingnya ilmu di sini. Jadi perubahan bagaimana kita punya mindset sing ngeki rezeki aku Gusti Allah. Teori logikane penyambutane aku kudu gerak. Dan banyak orang yang gerak nungsang jempalik, mamula ya ora cukup pirang-pirang. Ora setok sugih, cukup ya ora. Di sinilah letaknya Allah itu ada. Di sini letaknya Allah itu wujud. Di sini letaknya Allah niku zat sing paring rizki. Nah, ketika kita sudah paham ini akhirnya cara berpikirnya dirubah. Pasang Allah itu sebagai keyakinan pada dirimu. Neng dalane kudu obah. Kenapa ada itu? Kanjeng Nabi pun sing dijamin swarga wae nyambut gawe. Lah niki sing dadi acuan kita untuk meniru. Nyatane Kanjeng Nabi wis ngerti Al-Qur'an, paham betul. Kenapa dadak nyambut gawe? Iki dicontoni. Dicontoni. Kita pun harus gerak. Gerak nek salah ya pak-pak. Ora arti genset kok genset. Pak. Wis mantep kene. Waduh kacamata dinggo malah rak situ. Peteng tambah ndedet. Ngelak-ngelak malah keliru kopi. Kiamat kabeh. Sajadtu illa fi ghaflatin. Kiai Ali aku sujud. Sujud niku apa? Paling menonjol ning salat itu sujud. Kenapa di sini nek cara wong ngaji? Grammar bahasanya kok nganggo sujud padahal nerangno salat. Sujud ini bagian terpenting dari aktivitas salat. Jadi nek mung rukuk urung sik nemen, tapi nek wong wis ndelosorno raine ning lemah, niki wis nemen. Ing dalem oleh nduduhake ina. Ning inamu ning ngarepe. Lah niki. Kadang kula niku ora patek seneng. Bener ning ora seneng. Sampeyan wis tau sujud wis bejo. Bener ning kula ora seneng. Wis gelem sujud bener ora nek kanggoku niku ora mutu niki. Ora mutu, kecuali ora mambu agama, ora tau salat. Silahkan dengan bahasa itu. Ngarep wong tau ngaji kok. Kowe wis tau sujud wis bejo. Ah, ngaji apa ini? Akhirnya wong kendu. Wah, berarti aku iki swarga tenan. Swargane sapa? Swarga pereng iku. Man. Swarga. Wala rafa'tu ra'si illa fi ghaflatin. Beliau nutur niku dengan penuturan-penuturan satu persatu. Aku nyelehno sirahku yo lali mbek Gusti Allah sejatine. Aku ngangkat sirahku untuk berdiri kembali ke rakaat yang berikutnya. Aku asline iku mamula lali. Lah Kiai Ali niki sing sowan niku tambah gemeter.
Lah yo aku kok ora tahu mikir tok kene. Beliau yang saya ulamakan, yang saya nut, yang saya idolakan, bahkan dikultuskan ulama sak dunya saat itu sebagai ulama geng. Tapi kok mikirnya kok sejauh itu. Lah aku kok mau terima diundang kiai biasa kok wis bangga dengan ibadahku. Lah mafhume apalagi kita sing tidak berstatus apapun. Ini ora gelem mikir ngaten iki payah. Tenan. Dadi wong sing nyusahi akhirate, termasuk nyusahi salatku piye. Niku nurun fil qalbi, atimu kok tambah bening. Tenan. Ati niku wis bening menangkap apapun sinyal baik atau buruk, dia akan mampu. Sebab dia wis dadi saringan yang mampu menghandle apapun yang masuk. Mulane nang ngene Mbah Saridin niku simbole klopo. Niku nek diterangno dawune ya ora barbar. Intine ketika Anda sudah jadi lenga klentik, meh nyaring apapun semua akan jadi mateng dan Anda tidak akan pernah komplain. Terasi mateng, lombok mateng. Apa wae dilebokno mesti mateng. Walaupun lenga klentik akhirnya jadi jelantah, tapi dia tidak akan butuh dengan dirinya sendiri. Asalkan apapun yang masuk bisa puas dan iso mateng. Iki sejatine urip. Lah kira tau mikir iku ana klopone nggo apa? Nggo nibane ndiasmu iku wae. Lah kopior sisan. Awale dangdeng mronone sithik, drave jenenge kopior. Kopior malah luwih ngeng meneh. Luwih ngeng. Ya iso, akale ra kena. Dangdeng. Dangdeng mendhuwur kopior. Nek kopior ngromyang rak barbar. Wis angel tambani. Jadi sampe nek ndek kanca, duwe dulur, duwe bolo, nek wis mulai ngromyang aja pisan-pisan dijak ning pasar. Malah angel tambanane. Aja tenan. Terus yang terakhir niki beliau dengan bahasanya ya Allah. Sampe nek iso ngrasakno terus kok angen-angen lho iso krasa. Dadi wong kadang iso ngaji, iso krungu ning urung bisa menyentuh kalbu. Kalbune ora iso kena. Sebab hidayah itu milik Allah. Lah baru ngomong minimal wis gelem ngaji. Tapi aja puas nek wis gelem ngaji. Minimal sampai menyentuh ke dalam kalbuku sehingga saya mampu mendapatkan hidayah Gusti Allah. Terus aku ngerti urip susah. Nek susahmu donya, iku engko terus digawe bingung ambek donya. Nek susahmu akhirat donyamu kok ora penak. Kuwi tenan. Lah kene susahe donya. Padha karo nututi begenggek sing rego larang. Kowe rak patek di dhuwit. Pledisi silet tok kukur-kukur, kowe nyedak blayu. Nek ora? Kurung sik begenggek sing resmi lho. Ana begenggek sing halal sah, legal, baik agama maupun negara. Iku wae nek ora ana duwite mamula mledis. Nggih lho langsung iso jawab lakune. Ora ngandel. Sampai digolekno kerang tok saksakan mamula mledis. Rumah sampe kok gampang. Bicara nang tak usah takut karena dunia ini ndelok kondisi alame sepi. Secara bahasa logikane ora usah wedi. Nek sampean wedi engko kelangan jenenge ketuhanan yang Maha Esa. Ketika sila ini hilang, ketika kita mengkaji pilar Pancasila, maka keduanya tidak akan ada. Sebab ada tulisan ketuhanan yang Maha Esa, baru ini boleh ditulis. Ketika tidak boleh ditulis. Salah. Kemanusiaan tidak akan mungkin tercipta. Sosial tidak akan mungkin tercipta. Nek ora ana tulisan ketuhanan yang Maha. Ketakutanmu hari ini atas proses perputaran perekonomi. Terus sampean kok wedi. Iki ngilangno sila pertama. Nek wis ilang dari hatimu maka yang akan terjadi apa? Gusti Allah iku inda dzanni abdi. Ketika dirimu duwe faham, duwe mindset, punya bayangan nek ini sulit, maka yang terjadi mesti akan sulit. Kula ge entuk kain troso telung gulung nus lali.
Nggawa sakol wis lali. Tak delok. Roh kerang do mangap lali. Iku menungso. Roh sosis wis lali. Lali. Jamaah lali. Nek uripmu iso penak, ketok tanganku. Saya berani ini agama. Masalahnya. Lah saya ngomong ini ora kok gedeng. Aku nek gedeng karo raimu ora. Aku nek nggonanmu tak pecoki ndasmu corok-corok bar. Gedeng ngono kuwi. Nek ngomong ngene iki ora perkara gedeng, padha karo kowe dipaido bojomu. Lanangan dang deng mubang. Iku ora gedeng mbek dirimu. Dirimu disupport cuman bahasane menurutmu tidak enak didengar. Anjen rata-rata jamu kuwi kudune pahit. Manis iku ya asem. Tapi kecute asem iki kecut raimu. Tenan kecute asem iki kecut raimu. Sing terakhir waha ana amutu alal ghaflah. Niki sing kula mawon pas ketika bacane kula ya Allah Gusti. Waha ingat Kiai Ali. Yang saya khawatirkan tidak hanya itu. Yang terakhir prosesi kehidupan saya ketika dipundhut Gusti Allah. Gek lek alal ghaflah. Aku juga lali nyebut Gusti Allah. Atiku lepas dari Gusti Allah. Lesanku lepas dari Gusti Allah. Iki sing aku luwih ekstrim dan ngeri. Makanya aku nangis ora barbar. Ora perkara bojoku ayu. Ora perkara bondokku akeh. Ora perkara pondokku tak tinggal. Tidak. Semua tidak ada gunanya. Iki wayahe aku mikir ngadepi kematian. Sebab aku umurku wis tuwa, laraku wis pirang-pirang tahun. Ha ana amutu alal ghaflah. Yang saya lebih takut ketika nanti dijabut malaikat jurupati, kondisiku lali. Niki paling ekstrim. Wong kok ketika dijabut malaikat kok atine lepas kok Gusti Allah. Niki jenenge suul khotimah. Dan bayang semua ngamal resik. Padahal ning kitab-kitab napa tasawuf ning engko ana hadir wong tuamu. Padahal iku setan. Muni Gusti Allah loro, muni Gusti Allah loro. Enten ngoten iki wong meh nazak ning rumangsamu kok aman-aman wae. Mboten, orang lain sing nunggone ora tau weruh. Tapi akan dihadirkan setan-setan sebab ini kesempatan paling akhir dan menentukan dia tak ajak ke neraka sebagai sahabatku utawa ndek iso mbagani maneh. Nah, iman ini ketika tidak dibiasakan, hati tidak dibiasakan, lisan tidak dibiasakan, tetap ora iso mati kok nglungguhi posisi iman. Angel. Lah iki lho sing kita takutkan. Ojo nek mung wedi ramangan ora mungkin. Jadi ibarat jenengan iji ada 1.000 rupiah jatah Gusti Allah ngeki rezeki, sampean ora mungkin iso mati. Saya ditabrak truk ora mungkin mati. Sebab sewune belum diberikan. Ini janjine Gusti Allah. Jadi ketika rezekimu yo entek, ya iku matimu. Kok wedi. Wedimu iku aja ngono. Diomongi sing nggek-nggek omah. Nggek-nggek nang omah. Diomongi. Tak banterno. Tak indikno kira rak krungu. Nggek-nggek nang omah. Diomongi, aku mulai mengangkat dirimu untuk jadi istriku. Iki tanggunganku, bukan aku gaya. Jadi kira usah komplain, aku wis mikir, sek kopyor sirahku, sek untu entah. Diurusi untune. Rumusane wong wedok kok wong lanang rak tau mikir, lho. Tapi wong lanang ketika dikei bahasa seperti itu aja langsung mutung. Cah lanang kok mutungan kula niku gengsi dadi wong lanang. Tenan. Aku rasa lanang kok mutung gengsi lek. Cah lanang tetap gagah. Suara apapun yang masuk dari dia, ekspresi apapun yang masuk dari dia tetap gagah. Mutung. Lanang kok mutung. Neng blabak mau adus seminggu. Rupane sik bungki elek. Lha iku terus lapo turu rumah mulai. Nduk ndur blabak lho, sik bleduk entok. Tak dudingi wonge. Tak wanek-wanekno. Aja sik ngono.
Ana mutung sing mutung ya ring pondok. Lah ngono iku jenenge rada mending lah. Mesti ora rawan saka ngentul. Nek wis muni wah bahaya. Anggere nduk lor kono gak ono kemulan lor sing kon keramik ono kemulan kuwi ciri-ciri wong mutung geroke nduk ngono kuwi. Termasuk mantane Mbah Eyang Mukandar. Tahu mutung nduk kono Dik. Tapi apik, mutung ijik gelem mawar wong ngaji iki mutung slamet. Mutumu kok ring blabak. Glangsuran ning kono. Ngeloni blabak. Lha terus lapo kowe? Ha ya terus piye? Watake. Padahal perkarane karo sing ning omah. Lah apa urusane mbek bose? Nek wong wedok iku aja sampe ingon-ingonmu do mlayu. Ya. Dipok-pok bokonge. Ya. Ora duwe kaya lah. Nek angel ditata, ditoni ngelmu cemplong bala. Bocah lanang iki ora usah dijapane wis do nderekaken dawuh. Aku yakin rai-rai ngene iki kabeh nderekno dawuhe sing wedok. Ngene kadang ning ngarepku gayane anake digotak-getak. Bojone digotak. Aku wis hafal kowe. Jadi dirimu ora usah gaya-gaya. Aku wis hafal betul. Ngene ning ngarepku koyo gagah. Koyo ekstrim. Ngene padahal nek tok ngarepmu mah tak tutno kowe. Diguweblaki komburi. Meneng aku ngapurane mau. Ana yaine aku tok galak mbek kowe ya Allah. Aku ngono ngerti, aku komburi balik ngene kula aku trocoh nangis aku. Ora usah galak, njur aku rumangsamu seneng nek galak mbek bojomu. Aku hafal dirimu. Lah gayane aku ayo aku ngono terus gayane ngamuk. Ora ngerti wong jagong. Walah lah. Wis teko muni areng aku jelas e. Niki ratune ngejak wangsul. Ngono wis aku ya mau hafal. Ya aku ya oleh kok. Aku malah toleransi tapi nek gaya-gaya ya mau tak bagani. Ora gek dipendelengi sithik gayane nek moga di anu napa? Miss call. Sapa iku? Mboten iki Telkomsel. Padahal tulisane ana tulisane cintaku aku bar maca kok Telkomsel. Wah aku mripatku wis blar ngono. Ngono iku bedino. Dan kabeh duwe gaya sok gagah aja. Do kedangsaan uripmu nung sang jempalik. Kembali ke tema. Wong yang paling ekstrim dan ngeri niku ketika nanti paling akhir. Ending nih lho. The end-nya kita itu paling bahaya. Niki saestu ayo dieling-eling. Dadi nek wong wis iso ngilingi ahli kubur, cakep, ganteng. Tapi wong iso ngilingi awake dhewe meh sowan Gusti Allah sing alam barzah dimulai kok kubur. Niki lho, engko kapundhute piye? Nah, pikiran-pikiran seperti ini nanti bisa menetralisir, minimal menepis kebingungan dunia. Nek trimo hal-hal sing dunia alah kecil. Sebab isi ekstrim niki. Kapungkasanku iki piye niki ekstrim. Sebab niki tolak ukur ketika sudah tidak benar, maka proses perjalanan angel kabeh. Ngoten lho. Nek ketika mung montor ilang alah tuku pirang-pirang gonane. Pengen gawe omah tingkat mendhuwur Gusti Allah rak matesi. Apa Gusti Allah tahu ngomong? Peraturan ning kalau Quran misalnya apa ning hadis apa ning kitab. Peraturan ningkat itu hanya 200 meter. Ono ngono ora? Ora sak kudumu. Apa sik mentiyo ngomahmu ndengkleh kene kok polno dhuwur lah, ya. Polno. Oleh. Ini maknanya dunia itu gampang. Sebab sampean meh ning segara ape pirang atus tahun urung lebar lek kamu nyebrang segara. Iki biasanya Gusti Allah mau memberi kamu kebebasan untuk dirimu ngupayakno apa yang kamu butuhkan. Neng yo aja lali kebutuhanmu ketika dirimu balik. Wa minha nu'idukum, dan dari tanah itu aku akan mengembalikan dirimu. Iki janjine Gusti Allah. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Suatu ketika dirimu akan tak munculno kembali dengan bentuk aslimu. Iki jenenge ba'ats. Kaya dening tukuling jamur pecutit-pecutit iki menungso kabeh.
Lah iki malah luwih ngeri meneh perjalanan yang ini lebih ekstrim. Ora mung 1000 2000. Mbuh taune ora ngerti. Lah perjalanan itu butuh bekal yang banyak. Maka sisa umur ini iku go mikir hal-hal sing seperti itu. Walaupun kadang kita terlena, kita lupa. Banyak waktu yang kita buang. Sing sebetulnya nek gelem ngereng-ngereng, iki apa ta urusane mbek akhirat? Ora ono. Blas. Mereka kerja kenapa diatur mbek Gusti Allah? Najan mbok gawemu engko iso dadi akhiratmu. Ini transaksi yang benar, ini janji yang benar, ini akad yang benar. Mbok gawe njur iso dadi bentuk ibadah sebab sesuai karo program dan undang-undange Gusti Allah. Ini ora usah putus asa. Wong lagi rak panen lele kok ndase cekeli ngoponan kowe. Kaya kudu minggat mulai ring Demak. Ora usah melu marang tuwa wae penak. Ganti kodhok ta apa nek lele ra panen. Niki musim kodhok engkung wae. Kuwi wis makna panen. Panen terus cocote akeh. Daripada dipaidu bojo mending ruwono kodhok wae. Cara nang lanang lho. Ya. Nek kupingmu bebak wong suarane bojomu ku nyaring. Iki minggu ngarep iku leman. Wis tak siapi to kok. Nek mosok ngau klambi iki wae kira isin dadi bojoku. Kliyeng. Budrek meneh. Iki dunya. Wong dijak selamatan dereng setel lanangane. Gudulmu urung setel. Lanang kamu setel, kau ini tak setelane. Nganggo knockdown tak nganggo apa sing perlu tak draini. Ndi wong mau tak golek-golek kok ora ono. Dicethakake. Wis kesuwen. Kowe wis ngeleh, aku bareng yo ngeleh. Ora usah akeh. Iki ketoke tapi kula urung wani ngumumno. Wis diomongi tapi mau mbah umum mbah ora ngerti. Tapi wis ana channel ngaji meneh. Kowe seneng cangkemku sing bonyok. Ya. Mene aku dongakno kuat tuku cocot imitasi. Ya, sing iki tak dadakno. No. Dadi kok ngomong lah iso njeplake lar tobat. Mbek dipasangi untu sebab aku delok untumu aku wedi. Nek cocote imitasi untune iso rangah-rangah. Ngono lho. Nek cocot asli lek untune imitasi kan wagu. Nek cocot imitasi untune imitasi ku pas. No, mosok cocote asli kok untune kan ora pas. Aja dikeki pager wis ora usah. Untu kok dadak dipageri ora usah. Nek perlu dicor wae. Wis ben ngene iki wae apik kok. Wis ngoten mawon. Mun muga-muga awake dhewe diparingi hidayah Gusti Allah. Disyafaati Rasulullah, diridhoi tiyang sepah, diridhoi para guru-guru hingga kelak ketika kita mati mugi estuten njaluk paringi husnul khotimah ala niyatin sholihah wa ala manau bi aslaf qadhi hawaijina hawaijid dunya wal akhirah bi asraril fatihah bismillahirrahmanirrahim ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ngapurane sing akeh ya wala afa minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad